Ayo malah aku mutek gedong pohong lur. Kayak apa yuk jamik godong pohong? Aku lho kepingin segompok ambek urap-urap nu enak paling yo asin ya. Mantap lah iku yuk jamik. Iya wis ayo gedong pohong ayo lur. Wis lur samene ae lur ya. Isuk merasa enake lur. Lur aku sono de gubukku lur, saiki godhong ae diputeki lur. Isuk-isuk lur, njupuk godhong pohong lur. Aduh cek enake lur, cek ngembun lur, lamuk ya sik bongok lur. Mari lur, kok iki engko digodhog ya lur ya, jangan ngenteni panas sik banyune ya lur ya. Cuma ya lur dikek uya lur. Cek pancet ijo ya lur godhong iku lur. Cemplungno lur. Iki bumbune urap-urap ya lur, wis bumbune apa sih lur ya semengene dalem bang abang bang putih. Lombok cilik lombok abang lur. Terasi lur. Terus iki mau godhong jeruk, asem. Terus iki apa jenenge lur? Gula abang lur karo kencur ngene tok lur wis. Terus jalan lur tumbare titik ae lur. Wis lur ayo lur. Wis lur ngene lur langsung diulek lur. Iki versi jamik ya lur ya. Dikeki terasi ya ora apa-apa, ora dikeki ya ora apa-apa lur. Bumbune ora-ora digoreng lur. Jamik aib ning kene ya lur. Panas lur. Saiki anune lur klopoke lur. Wis lur digongso-gongso sampai mateng lur. Iki lho digongso iki lur ya, masih awan iki arang-arah mambu lur. Wis lur iki digongso sampai mateng urap ya lur. Ora digongso ya ora apa-apa lur, tapi ku mangko lur wis mambu. Tak digongso ngene iki sampai engko sore iki ora apa-apa, ora ngarah mambu lur. Wis jamik ngayip ya lur ya, panas lur. Lur iki wae nggih menjeng lur, kancane urap-urap lur, bojone lur ya. Terus iki bumbune wis bang putih, kencur, godhong jeruk lur. Terus ki ana micin lur. Wis ngene ae lur. Terus mari ngono lur, oleh ana lombok gede lur. Lombok abang ku lur, sak oleh ngarane lombok gede lur. Terus kayak tumbar. Wis ngene dadi lur, wis diulek lur. Tempene dibulek ya lur ya. Nah iki timpel-empel lur isan lur. Tangane jamik bersih kok lur. Jamik iki gak iso lur, anggap kon gawe sendok ayo ora iso lur. Masak iki wis. Nek tanganku ora melo-melo iki gak enak lur. Dilebokno mendone iki lur.
Goreng iwak asine lur. Duh enake lur. Urip ning desa iki. Ya lur, aja dijana nyelorot-nyelorot dawa ngono lur ya. Iki mau diperes dhisik lur, banyune dibuak. Terus diisi lur. Iki lah segompok iki jenenge lur. Ya lur, iki segompok jenenge lur ya. Kene men, kameramen, tak duduno segompok kameramen. Iki urap-urape lur. Iki menjenge lur, mentole kuwi lur, iki wak asine. Iki lomboke lur. Wis lur. Mangan lur, madang lur. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap lur. Santai kok lur wis untuk gini ya lur video ini lur, jangan lupa subscribe, like, komen ya lur. Assalamualaikum.